Wong aku ngono banter karo karan teko. Banter sisan. Panggil Amare piye? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah metet iku. Mbak Yosi, terima kasih ya Mbak. Wah, konco-konco malih. Pak Yo, aku terima Konco-konco iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang Ketok kabeh. padang, biar. Aku bareng melu padang kok ya. Dro. Dro, kowe teko kono. Terus lentroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Dro, Dro. Parane sisan. Dro, Dro. Roto lho. sing omahe adoh direbapane ngono ya an omahe adoh. Lentroku. Ke bojoku dhewe. Sampai dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika paring saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak ta, aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tau? Sampe wis durung, Mbak. Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Kok Ya gak oleh Kok Met nyapa? muring-muring. Sek turah Nesu. loro, Met. aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Kok nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwape bener. Entekno sisane. Entekno. Ini pemerataan. Ya lah ya makane apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. Betul. Sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe kurang. Padha lho, Kowe Cak, njaluk Met. Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Saku. Pak Eh, aku gelem lah. Ya gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono, gelem ngono kok ya. Wis urung. Nggih. Oke, Proborini. Siap. Menika tetembangan Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi, siap. tak tutupi anu Mbak. Sapa sing urung nembang cah loro iki sapa Mbak Proborini? Sing loro iki. Iya, dia. Ana Dea dia kali karo Mbak Alin. Ellen. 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 Ellen kali Dea. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik, Ayo, sik. cantik. Kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Kene. Wangun nomor bawa sisa kene iki. Monggo, Heeh. monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Ide ya. Iya yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur ngecandak. Nduk Proborini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen, Ellen. Apa Ellen? Tembangi. mau wonten pamundutan gereja kan nggih Om? Niku pareng. Lah, oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Proborini kali Victor, ya. Lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. nembang tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, nggih. Om. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Apa to? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Piye piye? Jeglek. Aku. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Wis kadung di DP wong e mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekepe menek wit. Ya. Suara Suarane. Piye? Parudi. Anu Victor mumbul. Yo. Aku engklek. Nyek we, nyek we. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi kowe Gandeng Aja malah. belambiangan.
Piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek dhek ngenyek. Ora ngene ya, Met, yo pancen ngepasne yo ora yo, Met yo. Iya. Oh, Aja palane kaya dhewe, ngono, Met. aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Enak ora nek wong lanang Luwes. ya, Met yo. Apa? Ora nek wong lanang ya, Met yo. Ayo dia rasa jenggleng sing jenggleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jegleng ora, Met? Ping pindho, Met. Met, piye, Met? Ping pindho. Ojo kalah, Met. Ojo kalah, Met. Ayo, Met, ayo balik kono. Kowe piye karo ek lek, Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto. Piye, Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Aja kalah, Met. Yo! Ngenyek. Ping pira, Met? 16. Ping 16. Ayo. Ayo ora usah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Met. Yo, Met. Ojo kalah, Met. Munyer lho, Met. Ayo, Met, ojo kalah, Met. Eh. Ojo ngisirke bojone Aja kowe, Met. sini-sini iki Sik lho. sik sik. Aku gak jelas. Baleni Oh, baleni yo. iki menyapo dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Ngomong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamatne lagi mau. Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira, ping pira. Pisan tapi genah. Jajal, Sik. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda beda. Yo ta, yo ta. Kalian ono ta? Ben komet cetha. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki piye? Amar to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Dia kena. Alah, Met iku. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. menemben nek kate bales pelan ae cek Oh, gak mental oh. deh. Sik milih sing dek sing. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Karep kuwi. ape kaya. ape nyaduk geger, Met. Kaya iso ora, iso ora. Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo jajal. Bianyu wangi. Ya. Dek kan salto. Heeh. Ini lah versi ini dek. Heeh. Ayo. Ojo kalah, Met. Apa, Met? Malah kaya kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara Leran kidul alas angker Mbok sing Kono ngono wong iki lho banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono. Gak lho. apa-apa lah Cak sampeyan iku Piye mau piye Aku iki pikiranku wis teko ndi-ndi. halusinasimu. Halusinasiku. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwat liwat belambiangan Senang susah tapi
Oke, Prabor ini tembangnya gerajakan ben diaturke dia karo Elin ya wong ayu. Kayak ngapa? Gerajakan Banyu Wangi. Toh. Yo, Victor bakal joget. iki lho nduk tembangnya gerajakan Banyu Wangi kaya ngapa lakone. Bagus Victor. Pinalak rumiyin, Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Probari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah.
bocah Kira iki. budi Pak Iman ya. Ya manut. Victor, lho, iki lho panjen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Mana ya. mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komet kalian Mas Lindro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa goro-goro. Piye met omong. Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora. Oke, siap. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menika Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah. Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke Mas Supriyadi kalian Mbak Yosi. Muga tansah mangke